Bendera depan. Buat bendera mereka mawon. Iya, iya. Wong iki sing ganggu to. Iki sing ganggu sampe ditoke namu. Tak buka SDW. Tadi dah gua. Gus jalo. Parkir boleh. Kali ini merkian. Ada jalannya di foto lagi. Ini pengketak lah, rada risih dibandingkan. Bentar. Ya. Orono kang wajib kasembah itu Gusti Allah kang disembah lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utusan saka pangerane. Honglah yang sekaring bono langgeng swastiastu om dirbayastu mastastu om nabrasidem rayu sagung dumadi. Duh jagat dewa Batara iku jagat pramudita seksena nana larung Palawija Palawiji lan sedekah alam sedekah bumi pertiwi samenika saka sedayanipun sesembahan sesajen lan sedayanipun kang sampun dicaoske dumateng Kanjeng Ibu Mas Dewi Nawang Dewi Asih Dewi Asri Dewi Asari Dewi Sekar Dewi Ajar Bulon Sindari Rol Sindari Nyadi Semas Ganeman Melati Sisnono Joko Sinono Sigati Sigaris Mundi Wangi Mundi Saya Dewan Dewan Bala Dene Dino Lajeng Joko Taruk monggo enggal digondol dinosa saka segayuanipun sesajen sakmenika mugi enggal kajatipun Kedung Salam Ngliep Kecamatan Donomulya samenika kang disuwun amung sarana idika bergas warasan sugih slamet tata tentrem raharja cedhak sandange turawa kepangane para-para karejekenanipun sakanipun seksine Bapak Adam Mukasa Bapak Adam Bawa kang dadosa sekti cikal bakal saka gagar kembar mayang sepasang sakmenika muga-muga saka Bapak Adam Mukasa nyekseni bumi pertiwi ing dinten iki sedekah alam sedekah bumi kang dadi sekti mugi-mugi kinabul kajatipun pinayungono Kedung Salam Kecamatan Donomulya Kabupaten Malang angsal pinayungan guyub rukun adem ayem tentrem bergas waras sugih slamet lan dadosa sejanipun kinabul dening Gusti Kang Murbeng dumadi pangidha kula bumi pengula jagat ini bimono geni penguna sundung ngawiyat
ing dinten iki kapektri kang dadi seksi mugi-mugi mbikake sedayanipun mergi ing terang benerang mugi napa kadadosa gegayuhipun kesaketa pinayungan Tego Timur Rahayu selamat Tigo Timur Rahayu Widodo tebe saka ing nir sambikala dhateng para leluhur kang cikal bakal kang buka krawang dusun kedung salam ngelih punika mbaten Mbak Mas Wadi mapangan Pak Sumani Mbak Conda Mbak Sokon Mbak Cung Mbak Slamet mugi-mugi sedayanipun angsal pinayungan Tego Timur Rahayu selamat Duh Sang Hyang Widi Sang Hyang Bathara Guru Sang Hyang Wisnu Sang Hyang Tunggal Kang Manunggal Ngrasa Manunggal Cipta mugi-mugi napa kadadosa sejasedanipun kawula kadang ana ing tlatah kedung salam liap kinabol dening gersaning saka Gedang Ayu Jamayu Surahayu kang dadosa lan sedayanipun decaosan kang sampun dilarungake muga-muga tinampi kang becik enggal ketitik kang ala enggal ketara ana ning gebyar ing kasunyata datolah sira sifatolah makrifatullah wujud jati Allahullah jati sampurna asyhadu sadatku raga gumelar alpadang lairku bareng senge wasulku tumuju lintang sewu berkata Tego Timur Rahayu rayu sagung dumadi cekap semoten hatur piatur kula wonten klita-klintu kirang langkunge dalem mbikake mergi kagem sesajen kang sampun dicaoske saka sekolah arum gondo arum cikal bakal gagar mayang pasang samenika wabile dalem wonten duka mboten nyekecaken dhateng penggalih abdi dalem leluhur lan sedayanipun kawula kang nyeksenipun kapetri ing dinten Senin wage Selasa kliwon kang anggara kasih sakmenika mukula nyuwun bukti gong samudra pameksama rahayu sak gong dumadi gong ulun basuki langgeng A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim amin Amin. Kun fayakun bismillah al-fatihah Kasih jalan. Monggo komplit ini. Oh. Terus. Apa? Barang oleh. Tidak usah terlalu berdemelan, beresiko. Nggih, demi keselamatan kabeh. Nggih, golek-golek. Selamat. Tidak usah minggir-minggir. Rayu sagung dumadi muga-muga acara lelarung leleban sapunika pinayungan adem ayem tentrem guyub rukun berkat saran sukses selamat tata tentrem katurah sandang turah pangan amin doa sing terbaik Jangan lupa subscribe
channel Supe. Sam Ijo. Di subscribe channelipun Sam Ijo. Ijo. Nggih, Lancar matur saya. Nggih, amin. Rahayu.